keco niki nek mayang akeh kewane mlebu beskap mlebu jarik. Nah ya, ketoke kewane wedok itu. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Sapa iki mau? Sore Yo. sore yalah bapak ketot mangga jaluk ngombe ramaku Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados sambi saya. Lanjut. omben ana himano iku tot ata omben ana santai alon-alon dirilekskan pakan pakan ana himano iku tot ata pakan ana sing nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah.
Mau dipateni streamingnya. Nggih. Ya. Lanjut. Mas Bambang nang pos nggih. Mas Bimbing. Ya. Ndredeg ya iso lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, kan sakniki jek ndredeg Mas napa demek jenengan jantung kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing ndredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Mas. Mengke meleh. Ya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival Provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nih Mas. Sangkit. Oh, garap lakon nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Wah. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso. Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu, Dik Yola. Dik Yola. Dalam Mas. Aduh, aku nek nyeluk piye ya? Dik. Ya, sing. Ning Jakarta tuku beras. Terus waduh men kok. Yo ora kuwi tenanan. Yo, tenang. Apa arep maturke apa? Mangga. Napa wonten pamundutan? Pamundutan apa ki mau? Mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Mboten wonten, Dik. Wong mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar Padang monggo malah. Mangga langgam, pelok, slindro, barang mangga. Mardikaning penggalih mawon. Jenang gula. Oke. Nyeh.
Sih belok barang aja. Dibawani menapa melangsung? Langsung mawon. Oh, langsung. Oke, nggih. Buka celuk. Siap. Oke, buka celuk. Mangga jeneng gula. Dados.
Enggar. Nah, jumeneng, Mbak. Jumeneng. Sepoti. Yuk. Wilujeng enjing. Wilujeng enjing, Mas Akbar. Masih semangat toh? Tasik Nuansa biru. libur oe. Loh, libur aku sing masuk. Santai wae iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gase. Oh, ngoten. Nggih, mesti biasanya setengah 4. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wis gasik berarti. Heeh. Tak golekne gandengan. Oh. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ya rene ya. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra? Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oh, iki lho. Oh, nggih. Ben ana kancane ompong. Iya. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Aja, aja. Wah lah iki, tang deng tang tuh, tang deng tang tuh, tang deng tang tuh. Sayang anak. Ah iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang Enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini ki yo gara-gara kowe. Ngene iki lho. Dope pedhot tak jek sempet kemlinthi lho. Iki nek gak Enggar enek ngene iki. Cah sitok kene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Oh, sinten niku? Oh, sing mau lho sing nyembang wano wayu mau. Sing ndi? Sing nembang apa? Jenang gula mau. Sapa ta mau? Sing ndi to? Sing ndi? Lali aku. Wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona, zona nyaman wi. Aku mbah wis tuwek ngene iki boleh lalinan modele ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, jane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Tenang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki ngerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak barang wis ndak ngamarai. Oh, ngono. Udah usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ninggalin jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lho. Ngono tak terke mulih lho ngene. Anu lho, teko omah. Madiun Ngawi. Oke. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Ben cedak Yola. Kene lho. Gak, aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho, sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu? Sing jenengan masih Yola